Ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe niku lah gendeng to, Pak? Gendeng. Lah jenengan ngomong kali sinten? Lho, awak dhewe arep Pak disauri dhewe. Lho, kula mboten ngirim kok. ora ngono. Lah pripun maksude? Lah nyapa ngerti aku gendeng kok kowe ya ngetutne iki ya ngopo? Lah aku ora ngetutke, aku enek Mamudi. Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Nang kene karo sapa? Lah dodok. Lah sapa? Napa ne? Lah ya ta. Ngene. Lah lareng ndak ro kowe. Tak takoni kowe. Jeneng sapa? Komet, Pak. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Anakmu pira? Ale. Lah. Kenapa? Lah. Atuh-atuh. Lah ngono Komet ya. Heeh. Oh awakmu ki umpama cilik. Ya, Wih, ketok kekar. Ndasmu mesti gegeden. Wasem ibu cah iki. Awake cilik kan aku Ayo, Bro. Kilo. Indian dada. Iya. Sederhana. Tapi ubah. Cek. Wilujeng dalu macange bali mbok Pak Redi Belung. Oke. I love you baby. I love you fu. Remen sangat kula panggih jenengan meleh. Tak tau apa wis. Kowe ki apa? Aku yo melu awakmu lho. Wong kok mlaguyu dhewe ki urusane apa to, Pak? Lah aku jelas. Bagi binake kali Pak Dalang. Wong kowe ora nek masalah popo kok guyu dhewe. Apa kowe? Lah iya, kowe ki jane gendeng to piye? Ora nek popo kok guyu dhewe. Lah nek masalahe guyu dhewe. Semua itu pakai aturan. Pakai aturan. Nek ora nek masalah popo kok guyu dhewe ngomong-ngomong dhewe Kuwi jenenge gendeng. Kuwi berarti kowe gendeng. Sik. Nggih ta Pak nggih? Sik. Berarti ora aku to. Lah nyapa? Piye mau? Piye? Lah nek kowe omong-omong dhewe guyu-guyu dhewe mbok sauri dhewe, berarti kowe gendeng. Oh, berarti aku sik slamet. Lah kok sik slamet? Enek sing gendeng berarti. Sopo sing gendeng? Apa ana to ning kene iki karo awake dhewe wong lur telu kalih Lah dalange. sing ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe sapa? Lah nyapa? Dari gendeng. Ya iya to kuwi jenenge gendeng. Lho Pak, dilokne iki lho. Heh? Kok iso dilokne piye ta, Pak? Lah kuwi kerjane apa? Kowe ngopo kowe? Kerjane dalang. Dalang bagian apa? Dalang ya bagian pisane Mulai wayah. jam pira? Mulai awet jam 09.00 wae. Ngomong karo sapa? Ngomong dhewe, Disauri. sauri dhewe to. Ayo berarti gendeng. Pak. Kowe kalau aku gendeng. Lho, mboten ngeloke pacar ae, Pak, mboten. langsung. Niki kan kula kan ngerteni napa to jarane gendeng iki Kowe karepe kalau aku piye? gendeng. Lho, mboten kula jelaske mawon. Kowe rasa ge masalah, Dok. Bres,
Ora masalah kowe. Combe cangkemmu tak tapuk tenan kowe iki kok. Minimal pertama itu lah. Aku salah apa karo kowe? Lho mboten salah, Pak. Jenengan ampun salah tampa riye. Ora ngono. Kula namung jelaske definisi definisi Ora. definisi wong definisi gendeng niku ngomong-ngomong dhewe disaru-sarui dhewe niku gendeng. Lho, lah ngono nek kowe ngelokne aku. Lho, mboten ngeloke. Sing ngeloke sinten to, Pak? Profesi dalangku moloke. Mboten. Lah jenengan apa ngendikan? Ning aku ya slamet. Lah ngopo? Lho, Ngerti wong gendeng kaya aku, omong dhewe. Lah kok kowe ya melu aku? kedek lho. Lah kula melok becen butuh ya bayar bang mekar napa kula? Lho, ora ngono nih. Jenengan niku jenenge salah tampa jenengan. Ampun sensitif hati. Loh. Jaga hati jenengan. Jenengan iki disepuke lho, Pak. Saru lho jenengan ngomongnya sing gak penak ngoten niku. Dah kowe kok kelancang. Wis nglancang pripun Kowe to? suwe-suwe nglamak lho kowe. Lho, jenengan iki Loro dah hatiku. Mboten ngoten jenengan salah paham lho. Salah paham. Ora ngono, iki tak jelaso. Dalang ki suwe-suwe malah gak dong ya suwe-suwe. Loh, Jenengan kok wangel Pak lho, omong-omong. lho. Lah sing omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe niku lah gedeng to Pak. Gendeng. Lah jenengan ngomong kali sinten? Lho, awak dhewe arep Disauri? dhewe. Gedeng. Berarti nggih leres kula mboten salah. Kok sik. Boten apane? Ora trimo. Lho, ora trimo. Lah kula mboten ngirim kok. Jenengan trimo napa? Lho, Kula mboten ngirim kok. ora ngono. Lah pripun maksude? Lah nyapa ngerti aku gendeng kok kowe ya ngetutne iki ya ngopo? Lah aku ora ngetutke, aku nek sing nimbali dhewe warga mriki. Lho, sing nimbali awakmu tanpa aku kowe ora takok kene le. Lah jere sapa ora iso warga Ora mriki? iso, kene panggung rasa wayang aku iso. Lho lho. Kowe ijen kowe. Iki ra mau gawe casaku. Oh, mboten. Lho. Piye to, Dok? Bapakmu. Dodok. Aku gregeten ya suwe-suwe Kok kowe rumasa kowe iso dhewe. Angkih. Berarti digaris no, digaris. Lho pripun? Lho pripun maksude? Kowe ora sang gawe yogaku, ora sang gawe musikku. Alah lho yoga jenengan nggih nyewa kok. Ha nggih mboten. Lho, ya jelas wong aku rene ya dhewe. Digaris ora apa-apa to. Digaris ora apa-apa. Lho digaris apa-apa terus piye maksude? Iki ora melu awake dhewe to. Ha. Lagi niki. Niki mboten. Lho, ora no. Kowe duwemu gur kita no. Wis adengmu gur iki kok. Niki tok. Heeh. Siden tok. Sinden. Oh berarti golek sandang pangan dhewe-dhewe niki. Lho jelas. Oke. Loro le atiku. Lah kowe ngerti aku wong gendeng-gendeng nih, ning nyatane wong gendeng kowe nyapa kabeh kok. Ya melu delok. Jenengan ngendikan loro ati kok mboten suntik napa priksa teng rumah sakit. Lho, ati ya disuntik. Ha jenenge wong loro kan priksa ya Mat ya. Mbuh. Lho kok mbuh piye? Kowe iki bola sapa to kok mbuh piye Aku iki tak tengahi lho, mesti awakmu wis ngrumangsani. Aku sapa mbok tengahi piye to? Tuh, mesti iki aja sampe awake dhewe gegeran, wong awake dhewe menghibur nang gone ngampel gading. Gading. Ngampel apa wae tak tapuk iki so. Ngampel gading ki awake dhewe ora wis Reset. berseteru ngono lho. Apa? Berapa? Tukaran lho. Berseteru. Jenengan nggih ngrumangsani nak pancen edan nggih edan. Lho, Nek sampean sing waras ngalao. Ya, aku Nyapa kok bantah karo wong edan? Lah iya mulane Ngoten aku tak lho. ngalah mawon. Nggih kula sing kalah, Pak. Enggak penak lho tembungmu. Jenengan kula belani lho, Pak. Ora sama belani. Oh, mboten sah. Ya. Ngono. Berarti sing edan sapa? Aku. Mboten Oh, mboten. padha anu dongakno sing apik malah geger. Ateges Gojek, Pak. Gojek. Kula kali jenengan iku ibarate kados sedulur. Jenengan Wes. pun kula anggap kakang kula piyambak, kula Aku yo anggap tenan kok. adik piyambak. Lagi ngoten nggih, Pak nggih. Iya. Teng mriki niku setunggal panggung tujuane siji. Paring panglipur kagem sedaya warga Cocok. mriki. Lagi ngoten to, Pak nggih. Soale napa ditimbali mriki sowan mriki ya alhamdulillah luar biasa. Ampel gading top Ampel markotop. gading top markotop. Mbok bile kok dalu niki ampel gading mboten nimbali kula. Wah, benjing merongos kula mboten enten tanggapan. Lho, lah sebabe? Ha iki dalu ki ra nek tanggapan nggih ampung nggene ampel gading mawon. Ngoten. Iya. Kula ngaturke Berarti sembah bengi nuwun. iki Ora nek tanggapan nek gak ning ampel gading. bengi iki slamet. Slamet berarti. Ora iso kowe raruh berarti. Kok iso ora roh piye? Lah iki awake dhewe ora tanggapan kok. Lho, kok iso ora tanggapan piye Lah sing ngongkon omongan? tanggapan saka sapa? Rek? Omonganmu aja kelincipen lho. Lho, jenenge ditimbali pelawakan jenenge tanggapan to, Pak? Lho, lah sing ngongkon nglawak kowe rene sapa? Panitia ora ngongkon kowe nglawak. Iki kita dalang kerusuhan wong iki. Lho, cetok dong. Piye? Aku ngerti dhewe telpone. Pak Nggih. Bos, Pak Bogito telepon kowe iki ning ngarepku. Mas Dok, tanggal 21. Nggih. Jenengan teng dalem. Kowe nyauri piye? Ngomong lo speaker.
Kula kosong. Kosong. Nggih. Ampel Gading enten wayang dalange Redi Belung mbok jenengan sowan teng Ampel Gading. Lah nggih, pas to. Lah kok kowe ndagel ning kene njaluk bayaran sing ngongkon ndagel kowe. Lah sowan iki gak yo ditanggap kon ndagel. Oh, ndak, kowe bisa untuk kamu menonton kek, kowe supporterku kek, kowe delongopku ya kena ora kon ndagel. Dalang ki late lunyu kita iki. Lah, Suwe-suwe tak rungono kok gatel kupingku. lho ora kowe iki salah topo. Jenenge dicalang ditelepon ki jelas rene ki tanggapan. Mosok rene ape mek tebang tebu. Lho ora. Wah, ya kok tanggapan lho. Lho tanggapan ya ditimbali dikengken apa? Lho, lah kowe nyapa kok macak ndagel? Lah sing ngongkon sapa lho, Le? Do jelasno lho mumpung rong suwe lho to. Aku malah griming. Oh iki piye kok? Pak ngeten lho, Pak. Ora, Pak. Ngene lho, Mas. Piye? Jenenge seniman ya to. Iya, iya. Jenengan seniman dalang kula Iya. seniman pelawak. Oke, Le. Lah sing sinten Pak Mugeni? Heeh. Telepon iku kan badhe nyalang. Lah kula seniman pelawak ditimbali mriki kan jelas kan ngelawak kan dagel. Seksine aku Gusti Allah. Lah kula kan mriki kan apa? Ya kowe kok ndelok, kowe rene nganggur, kowe ndelok wayang aku karepmu, kowe arepe dodolan apa karepmu, kowe arep jalan-jalan ya karepmu. Aku apa mong jangkrik ra kewektu jane. Aja gak sopan. Kok mrene ado-ado 5 jam luweh lho kok mosok rene kon ape kon delok tok rumasane jelas, apa to Nek. Pak jenengan Lho, iki? piye saiki? Jenengan dalang to? Dalang. Ora, Wis tukang kadung, tambal ban. Eh? Wong jelas ketok dalang ngono mbok takoki jenengan dalang to. Lah iki yo jawab no. Lah aku jujur. dalang. Aku yo tunggale. Aku nomor kadung macak ngeten iki 250 mosok ora. Lah kowe kok Met kowe aja jatuh harga dirimu kowe aja macak melas. Jatuh piye 5 jam luwih lho perjalanan. Lah tapi kowe iki jenenge disepeleke dalang wong jelas kene dagelan kok rene ape kon delok tok rumangsane Lah apa? yo piye lho, Di? Lho, Di, tak tapuk kowe iki. Kuwi dalang iki disepuhke, kowe kok nglunjak Lah saiki omonganmu. ngene ae lho. Lah pancen kowe iki rumangsa. Lah kowe iki ning kene arep mau pamerne apa? Kowe urung mesti kowe iki ning dagal ning kene paribasane kowe engko dibayar. Loh, Lho. Kula Kaget. teng Ampel Gading iki dianggep pun ping pinten. Lah jenengan paling nembe niki to. Lho. Ya jelas awakmu wis ping pira? Alah piro to kene? Ping lho. ha piye wong kene iki jujur apa anane? Digedak ben wedi. Niki pun pengeten. Pun pengeten. Bangga. Pun ping gangsal teng Ampel Gading. Yo Mas yo. Bolak-balik Pak. Bolak-balik. Sapa sing ra ngerti jenenge komet niki? Komet. Tiang niki pun apal donya. Apal. Takoni. Mboten pertados to jenengan. Oke. Kula tangkelke warga Iya, mriki. iya. Nyuwun sewu sedaya warga mriki sampun tepang kalih dagelan sing alit Mas Komet niki napa dereng, Pak? Bu. Pun tepang dereng. Kompak to. Lho, Pak kom. urung goblokmu lho kok sok. Kowe iki basa ya kupingmu lho. Tapi kan kompak. Lho, maksudnya dodol tepang Mas Komen derek kamu ni dereng. Lah kok kowe bangga ya? Lah niki sebelah kene lho, Do, sing kene lho. Oleh kono gak pro kowe. Go patek oke. Urung patek kenal. Gini. Nyuwun sewu ingkang teng mriku Bapak Ibu sampun tepang kalih Mas Komet dereng. Urung ngono kok. Aku isin met, aku isin met. Mana kono kowe barang. Kowe krungu ora? Krungu. Tak takoni. Lah kendah kowe muni ndak kenal, dereng. Kok kowe bangga? Bangga. Tak takoni. Jeneng Napa? sapa? Komet. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Nang kene karo sapa? Lah dodok. Lah sapa? Napa le? Lah ya ta. Ngene kok. Lah layak kono muni dereng kowe bangga. Dereng. Bangga lho. Bangga. Dereng iki ndak ro kowe. Tak takoni kowe. Jeneng sapa? Komet, Pak. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Anakmu pira? Ale. Lah. Kenapa? Atuh-atuh. Lah ngono kok kowe ngarani kowe bangga. Oh alah aku dhewe yo isin lho Pak, masa nggawa kanca kok budhek kuping. Lah bocah budhek mau goreng ning Lah, ngopo? Kowe meneng kok. meneng apa ya? Iki lho, Gur. Yo ngene. Kene. Iki lho Pak, nek kupinge ora tau dioperasi nggih ngeten iki. Alah, Kuping iki nyata. diresiki pas jemal lagi nganggo linggis. Lah layak mok siarne. Lah nggih. Kenal kali Mas Komet nopo dereng kok muar ndek. Lah nggih wis sombong dhisik. Heeh, Nek kula mboten. Lah kowe tak tes. Monggo Pak. Oke. Dodok. Dalem Pak. Asli sama. Dari mana? Kula saking Bojonegoro Pak. Oh, di Bojonegoro. Sampun. Anakmu pira? Pun kalih. Ajalah. Alhamdulillah dugi Eh, mriki sama, wau jam sama. 9 nggih. Asal apa? Nggih wau pun tinggi Oh, anu Bapak, sepaki. Bapak. Nggih kalih panitia nggih Gapyak Sumanak lho Eh, Pak. apa Estu. salah? Alah nggih sami Gila, gila, mriku. gila, Lho, gila. iki jenenge kuping operasional yang bagus dan intelijensi kuat.
Paham apa ora kowe? Dong ora kowe. Kita kok PG. PG ki Apa? apa? Persatuan Gedeng. Lho malah ngece jenengan. Kon jajal, kon Persatuan jajal. Gendeng. Lah kowe ki lho ditakoki tenan. Weh kene. Lho, nyapa? Sampean rasa repot-repot. Kuping nek Iya. ditakoki aku. Namanya siapa? Kula dodok. Rumahnya mana? Bojonegoro asli. Anaknya berapa? Anaknya 2. Apa itu, Pak? Rumah saya juga Bojonegoro. Mana? Sebelah barat. Anak Anak saya nomor 1 SD. Dan nomor 2 sudah SMP. Nah itu sudah besar semua. Besok kalau gede cita-citanya bagus. Kita wali sih kira masalah. Ya biasa, anak saya juga sering saya ajak jalan-jalan biasa. Iya jelas. Apalagi ini ada Silorejo di sini luar biasa, kecamatan luar biasa. Aduh, bisa. Wah, aku kurang ada. Lah kok malah glendang dhewe ki Wah, apa? aku dhewe ora cetha kok kowe lancar. Lah iki jenenge intelijensi kuat. Yen. Aku kadung. Sik to, Pak. Iya. Lek dagelan iki nyandang penyandange kudu sarwa pantes to. Iya, Lah kula kan pantes, lho pakaian resik apik. Ora lho, wong ora patut. Lah nggih, lah niki Ora jenenge lho. kali to. Dhuwure iki genah kaya ngono kaya gawe sabuk. Kowe iki lho apa to? Kowe iki dagelan ado-ado kok iso nganggo korden ki lho apa? Gara-gara ndiasmu lho. Angger ndatane klambi kok mesti kancane kaya kemul. Kok sing ukurane rada gawe wirangku. Asline nek aku ketok ganteng iki kemiren. Lho, sing iri nyapa to, Mas? Wong kene ya sarwa pantes nganggo penyandang apa wae. Kok aku niteni wong ki angger modele ra duwe gulu. Lho, Wis mesti duwe ati iri dengki. kowe ndak lara ati. Iki lambene yo pedes tenan iki bocah. Alah takono wong sampeyan Kowe sak biyane lho. mobil. Lah nggih. Apa omong? Toto gadah gulu lho mboten? Botan. Mboten. Nek duwe gulu iki pantes kok, mlengak sak mlengak pantes. Iya. Kok so mlengak sak mlengak pantes wong aku yo ndek gulu to, Mas. Padahal aku celun. Met komet. Dalem. Lho, lah Enak, iya. ta? Lah aku nglengong ngono yo iso to, Mas. Enggak dadak. Dalem. Sak awake saruwe dagelan duwe bayar mbok tuku gulune lho. Lho. Sithik-sithik. Aku wis sakmene tuwekku ora tau apa ngomong asu ora tau aku. Lah iki mau. Ya contoh. Lho. Saking gengkele atiku nyapa wong Ora padha di. guyon tegese umpama to ya. Heeh. Oh, awakmu ki umpama cilik. Ya, Wih, ketok kekar. ndasmu mesti gegeden. Wah, sem iku bocah iki. Awake cilik kan aku gak mau sandase. Mesti panggah ndamu. Oh, wedi. Kowe ngomong ngono apa wis apik dhewe? Apik lho. Nyuwun sewu Pak, nembe niki kula buka wadi kula. Iya. Ngomong ndas-ndasku gegeden. Hmm. Wengenane wis ndasku lho, wis dinyang wong Jakarta. Piro? Sak M500 boten kula culke. Masa Asik goblok kowe berarti. singgong ya kowe wong gur ndas Wis tau dinyang. nyekel dhuwit sak M500. Burung. Lah urung mbok dikekno ndasmu. Lho, Lah terus sing 500 go tuku cilik-cilikan ya. ndas apa? Ah, ndas kucing no. Kuwi ora tau nganggo jungkas. Apa nek dagelan metu ndase kucing ndek enek piye? Lho tapi kan ora sak miliar. Ora sak miliar. Sak M setengah. Sak M. Oleh sak miliar tapi ndas pulau pun ical. Wis digondol karo pengusaha. Seneng deh. Seneng, marem. Emosi. Marem piye kene emosi lho Eh, basa. salam sing apik. Salam sing apik Salam, kuat-kuat. ya, Ngampel alhamdulillah. gading. Ngampel gading. Awake dhewe nyaur utang. Kok iso nyaur utang kowe iki aja plas-plasi wong to, Mas. Oh, wis Wong rene tak. ya sepisan kok terus mbok omongi nyaur utang. Neng, Lah nyapa nek ngomong nyaur utang? Wis lunas kok dintekne komet kok. cek separo. Aku wis krasa budal iki kudu kejelok ket mau. Tibae kelakon maling. Ora. Ora jel. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nembe sepisan mriki nembe saged pepanggihan langsung kali sedaya warga Ampel Gading Dusun Tegalrejo nggih Pak nggih. Nggih. Luar biasa antusias warga mriki mirsani wayang, remen kalih wayang. Ini ngeten niki pun nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kabudayan Jawi. Nggih ta Pak nggih? Oke. Nggih khususnya budaya wayang. Wayang. Luar biasa matur sembah nuwun, luar biasa pasugatane saking panitia nggih istimewa Pak. Aduh lagi. Nembe dugi mawone pun to medal napa-napa didalke. Disugoto kaya ngono jenenge. Nggih, panitia niku luar biasa. Dasare ketua panitia nggih menika Bapak Hidayat nggih Ya, Pak. betul. Bapak Hidayat nggih Lembah Manah piyayine Grapyak Semanak. Iya, Nembe tak, dugi mawon didamelke kopi. Kopine mriki istimewa. Lah kok istimewa? Pahit ra kaprah. Paling gulane lali. Ora urung diudek to, ora kok lali urung mau udek. Nggih dereng kula ning Ora kula lali, salah kula nggih setunggal
Piyambake pesen pahit napa legi, Mas? Kula pahit. Pahit. Lah tenan Iki kan kencing manis to. Kencing manis diasmu tak tapuk kowe iki. Kene iki ya wong Kowe sehat. ra kopine lah aku mlebu guri. Heeh. Jedinge dadak. Jedinge apik to. Wah, keram iki bening. Ya. Kok iso? Kok penting? Ora nek banyune. Lho. Lah mau krane. Krane ora metu. Banyune laline mboten masalah. Ora Kados apa-apa. kula jenengan ngeten kan seorang seniman to, Pak. Nggih Ya, to. jelas. Seniman iki sok kala taun-taun niki nggih nyuwun sewu tanggapan nggih kala-kala nggih napa menika kathah rame, Ya, kala-kala nggih ya sepi. sepi. Nggih to. Oh, nek niki Napa taune to? Pak Redi. Niki rame lho, Jope. Awake dhewe teng Glorok ketemu. Ya. Pak Redi. Nggih. Ngampel gading Pak Redi berarti Pak Redi. tahun-tahun niki taune jenengan, Pak. Taune jenengan, Pak. Ya, maksud Mula tahun nyuwun sewu wonten peribahasa kan roda itu berputar. Heeh. Jadi sakala ki wong ki nyuwun sewu tanggapan rame, tanggapan sepi. Ya. Itu adalah sebuah putaran roda. Roda berputar. Lah aku sementara kok sepi terus. Lah berarti rodane roda serep. Sing gak berputar. Maksudnya ki ora roda serban Ora, kuwi tetep ngono. disyukuri dong. Tegese ngeten nyuwun sewu, Pak. Maksudnya roda ki ora roda serban mobil kuwi dudu. lah apa? Ki maksudnya roda alam. Jadi roda alam itu berputar. Orang itu kehidupannya berputar terus, Mas. Wah, aku lagi ero lho. Kenapa? Donya nek rodo ya. Wah, berarti dunya nek rodone to. Oh, wedi. Lah kuwi nek kempot, tambalo ning gone waduk Lahor. Oh, dirambang ngono. Iya. Oh, cemplung sak kuwene pisan. Nah ngono nesu. Lho ora nesu piye wong dijelaso penak-penak tegese Jare roda dunya. roda donya tegese ora ngono, Mas. Tegese ki sok kala ki wong ki ning dhuwur, sok kala ning ngisor. Oh iya. Dadi Iya. wong ki ora ning dhuwur terus mesti tau ning ngisor. Tahu. Tapi aku seneng ngisor. Aku nang dhuwur. Iya. Dhuwur terus Wong dhuwur dewe-dewe. penak. Nang dhuwur penak nang ngisor koso. Iki Dede di apa to, Bek? Wong loro ki apa to? Lho, lah nek kuwi nang ngisor senengane mesti dibleki wong le nang ngisor nggih tindian. Tegese ora kuwi, Pak. Loh. Maksud kula niku kehidupan niku kadang di atas, kadang di bawah. Wong kuwi kehidupane wang sinawang, sawang-sawangan. Sok kala ki wong ketok apik ning asline urung tentu apik. Sok kala wong sugih kuwi urung tentu sugih. Dadi wang sinawang ngono lho, Mas. Lho kaya lagu Banyuwangi kae no, sawangan kae ngono kae. Alam buah. Lah, nesu itu. Kok malah mencicil aku maksudmu apa? Wong urip kuwi wang sinawang, Mas. Dadi ora aja ndelok wong kae ketok sugih, tapi yo kudu ngerti awake dhewe dhisik. Kok malah mencicil iki karepmu apa to, Mas? Nyawang kowe. Iki dijelaso kok wangil men to, Mas iki. Jare wang sinawang. Wang sinawang ki maksudnya ki wong ki piye lho? Ayo piye kan? Iya iya karepmu piye? Bingung. Aku ngeluh rasane kowe. Ngeluh rasa omong. Ora omong piye lah ditanggap wong ora omong piye omonganmu. Oh, tanggap wong yo ora mesti omong. Reh, Kesuwen do. Kowe piye? sambutan lho. Iso. Pak Lurah wong wakil karo aku. Wih, Pak Lurah sapa? Lho, sapa to mosok gak kenal tanggap wong ora kenal. Lho, ora Lho. ngerti melane takok kowe. Lah kowe kenal apa ora? Lah kok Ngerti Sapa? to? dadi jenengan mosok yo mboten mosok tanggap ora ngerti. Ya jelas kenal aku. Sinten Pak Suyanto MM Sos. Oh ya, Sapa? Sapa? Oh sapa? Pak Suyanto. Berarti pun ngerti. Wis ngerti. Pun ngerti Pak Lurah Pak Kades e. Ngerti. Ingkang pundi Pak Kades? Nika. Lah. Sing ndi? Lah. Wah, teng ngajeng piyambak biasane. Iya, tapi kan sing cetha sing menika Pak Kades. Hah. Kayaknya apa tukulmu kok obah-obah? Ini apa? Mungkin aku nonton ngeten lho. Ah. Oke, tek. Kuwi jenenge kowe ngarang. Gile sing dalu, Pak. Ah. Sing di. Jenak kae wis ya kae. Sing ngangge peci cemeng nika. Niku Mas. Belurah nggih, Pak. Lho, nyapa kowe ngurus barang? Dalu. Ngapa kok ngurus garwane Pak Lurah? Yo ketok gapyak ngono, Pak. Ora pengalaman. Padune maling kok. Dalang tuwek. Lho, kowe ngelokne Pak Redi tuwek. Lah, kowe iki, ha? Ngapa kok ngelona Sampeyan aku tuwek? krungune apa to, Pak? Dalang tuwek ngono. Lho. Piye to kok iso? Lah mending ngono tenan Kowe ngomongmu ngono. Kowe ngejek bolak-balik kowe urip karo aku ning kene. Sak panggung ning urung tau nyek aku kok dalang tuwek. Keren nemen Pak, jenengan wau DC teng mobil. Ya ora umum, Mat. Wong kok nanggap kok dalang Redi. Mat tau tau karo kowe ning apa umum kowe ngelone aku dalang tuwek. Ya ben ora ya ben. Sampeyan wau dirasani komet. Mene piye? Dalang Redi terus rambutnya gibal tok. Lah nyapa kok Kuwi rambut teko gimbale ngopo? Kuwi rambut mau susah tumo. Jare satu panggung ku satu sinkronisasi. Lah kowe Sinkronisasi. koyo ngono. Kudu kok ora. sayuk-sayuk to kati. Sawo Mas sing apik. Malah ngrasani Pak Redi. Pak Redi dulu to sikile dawa seh ngono. Kowe mbok rasani ngono Pak Redi. Muni ngono. Nggih. Lah kowe gantengen kowe. Apa rumahmu deg-degmu apik? Aku gak Lah ngomong. rumahmu kowe iki gantengen. Sing nemen setunggal, Pak. Dalan Redi ki apik jane, cuma kelemane siji. Apa kowe? Abape badhek ora kaprah. Lho, lah kowe apa tekan abakmu? Rene tak ampun ndasmu. Alah,
Mboten kok aku ora ngomong ngono lho, Pak. Alah mau ning mobil. Aku mau Kok eram lho kowe karo? Aku ngene. Kowe padha karo ngilokke Pak Resi. Kadire sikile tuwon saya. Kocok. Tafu iya. Gawe Pak Kades kok sambutan awakmu mau. Ngapunten lho Pak Kades ngeten-ngeten iki lho ganggu mawon. Sing ganggu lho Sapa? sapa? Lah niki iblis-iblis niki. Kula kan iblis. Lah kowe setane rajim lho nek aku iblis. Anu wekku gedhekno, Mas. Wekmu apa kok wekmu gedhe? Lah iso gedhe apa ora? Iso kadang-kadang. Lah jam pira gedene? Ora mesti ada yang setengah papat itu digugah. Kuwi apa? Apa Mas? Mik dah. Ya, Kuwi apa? Ono kelek ngaji. Apa? mambu apa ora? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Cah iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cah kaya katen bat ya suarane ya apik. Lho. Sambutan nyok. Aja gagas dodok. Aku dilokne katembat. Karepmu lho piye? Ya katembat tak udah aku kupinge yak piro to. Aku pengen gajah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa aku nek ra bener bocah. Masyarakat Ngampel Gading seneng banget. Seneng gundulmu amblek kuwi. Ikae lho. Kowe iki lho kata-katamu lho gak bener. Lho lek iki mukadimah e. Lah mukadimah kok malah bulet ngono kuwi piye to jane kowe iki? Bulet piye to, Dok? Baleni to jajal. Alhamdulillah. Ha. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Apa, Ci? Bocah. Jaji. Kancane musuh Sukri. Kata-katamu ki gak bener masalah. Mulane ibu-ibu padha Jelasno, guyu. Gitu jelasno. Pak nggih. Boleh Kula jelaske tak benerke sing bener ngene lho Mas. As-sholatu Atuh, isik to tak ajari sik kamu jangan ikut-ikut dulu. Itu lambene. As-sholatu wasa komes nanti dulu dong. Wah aku kerumi-umi kok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Konsentrasi. Oh, ala raine gaji tok. Konsentrasi. Asem iki kowe iki. Ya piye? Sing bener ki ora ngono mulane to dimirengke riye. Ya. Nek Pak Guru dawuh sampean mirengke nggih nak nggih. Nggih Pak Guru. Engko nek sampean gelem mirengke, mangke tak tumbas napa? Pop aja. Pecut. Itu mencerdasmu. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Kurang ambiya ya Pak ya. Ambiya ndasmu kuwi anbiya. Anbiya. Iya. Anbiya. Iya. Piye anbiya? Ambiya. Iya. Piye? Ambiya. Iya. Anbiya. Ambiya. Apa ta? Bar nganggo Apa, presker, Pak. Oh layak. Rasa piye? Pedes. Ayo terus ke. Ama badu. Lah, apa? Lah kaya wis tekan kono lho. Kok iso tekan kono Gua kula keliru. piye? Bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat Ngampel Gading ingkang kula hormati matur nuwun ingkang kathah. Dalu punika saged dugi mriki nggih menika saperlu. Adicaranipun napa niku bersih desa ya, Pak ya? Ya mbah. Adicara mbuh. Tuh. Kula dongake mugi-mugi desa niki saged mbuh. Saged dados desa ingkang mbuh. Nah. Dalu punika ingkang sepindah kula badhe matur nuwun kalian Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa ingkang sampun Desel iku. nanggap kula lan Banyu niki. Lho, kok malah nyepele Pak Nyepelane. Rajine. Awit napa to? Entene wayang dalu punika beto barokah kalian kanca-kanca seni, sinden, campursari, ugi boten supe kanca-kanca bakul. Nah, perekonomian di sini jadi Meneng. berjalan. Wah. Perekonomian bisa berjalan dengan baik. Dan juga warga sini juga Meneng to. Kok ketok goblok aku. Ngeten iki ketinggal sepele nanging dengan adanya wayang apa yang dikatakan bahwa nguri-nguri nggih nguruk-nguruk nguri-nguri tegese cinta lestarikan. dengan kowe meneng to. Cinta dengan kebudayaan ini dan ngurup-ngurup itu tegese purun nanggap. Lho, Bu. Apalah artinya nguri tanpa ngurup-ngurup? Apa artinya? Eh? Apa artinya? Sik tak golek.
mekaten ingkang saged kalau aturaken Apa? Tentang- Isine ki lho apa? Isine lho. Ya ampun. Meneng. Meneng apa wong kowe ra nek jurusane apa tekan ate ndi? mekaten tentang ngurup-ngurup. Oh, ngono. Oh jelek lanjutane. Pasik no. Bersih desane. Yang kedua kalinya Ha. bersih desa. Wonten ingkang ngarani nggih menika gas desa. Wah, Ingkang baku mboten gas LPG. Gas desa menika perlunipun nggih menika ngresiki suker sakit desanipun saged dados desa ingkang apa ke bali dados apa to ke? baldi datun gundulmu kuwi. Bahasa Arab lho ta. Desa ingkang baldatun toyibatun warahur ghafur. Nah ngoten amin. Loh, Lho kok lek ngoten kaya amin kuwi. lho. Kaya kuwi. Maksudnya ya tak contoni ya awakmu sing muni ya ngono to. Lah iya aku sing amin to emane mantora diamini. Lah munimu apa? Gofur to. Gopur bakul cilok kuwi. Nggih. Putruk. Mugi-mugi dados desa Ngampel Gading menika desa ingkang makmur, desa ingkang maju, gemah ripah loh Cinawi. Wiwit mulai dalu punika mugi-mugi rinten lan dalu masyarakatipun paringi sehat. Nggih. Napa ingkang dados ingkang dicita-citake mugi-mugi saged kalaksana. Nggih. Ingkang ingumendo ingkang bersawah mugi-mugi tanamane kathah, Amin. panenane kathah, Nggih. mendone saged Amin. dados kathah. Amin. Mugi-mugi saged barokah. Amin. Kula lan panjenengan Amin. dalu punika Nggih. anyekseni Nggih. napa ingkang dados Amin. kulunipun Woi. ngawur. Yes. Mbok mesti mbok rusuhi. Lah kowe kaya ape tanduk bancaan kok teko meroid Lah timbang kowe Meroid dulur lagi munggah panggung wis geger ndongakno sing apik. Ndonga ki ora usah kulak, ndongakno sing apik-apik. Lah aku ki ora perkara geger, aku kan mau jelasno tok. Aja nuruti kae. Lah Loh, nyapa aku? Lah ki dalang ora dituruti terus piye? Kae lho kono ora dalan. Lah rene nok. Sapa kono? Oh. Ngenggok kowe sore ge masalah. Engkang baku napa to, Mas? Teng Mbok. bersih lho, kok sampun disauri. Kula ajeng sambutan kok malah jenengan sauri. Biasa komet ngomong rasane. Omong di Engkang baken napa diwontenaken bersih desa Napa? niku tujuane apa? Napa? Rasane warga mriki tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Iya. Pikantuk kanugrahan kawilujengan didebeke saking sambikalonipun. Soale bumi niku ulu pametune bumi napa sandang pangan saking bumi. Nggih, tanduran taneman niku saking bumi lagi ngoten Pak Redi. Dalang kok leak to jane iki. Wis kok penak. Bilih punapa mugi warga mriki tansah guyub rukun bersatu. Insyaallah berkah barokah wargane diparingi sandang pangan tuwin papan lancar anggenipun nyambut damel. Insyaallah desa mriki dadosa desa ingkang makmur Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Kediri. Kowe ngomong cakep to, Met. Dadi men ketok kekompakane ngono lho, Mas. Cakep. Tuku sik ta aku sik lagi kowe. Kowe kok gak semangat to? Semangat. Cakep. Cakep. Cakep, urung. Kok tak cipok korengen lho kowe. Jare kon semangat. Ingsun dhisik engko bar kuwi lagi kowe. Paham? Iya nih. Tuku kowe kok modele gak anu blas kowe. Gak mendukungku blas ya. Aku men nak lali. kowe. Ora, tuku pring ning kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi desa Ampel Gading tansah pikantuk rejeki Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Surabaya. Waduh mentok bring. Karek ngomong cakep kok so. Oh, Iki iya. jenenge pantun ya kaya ngene to, Mas. Cakep. Sementing kan Purwokantine iso kecekel. Ngono mbok urus nyapa lho, Mas? Bring ngampel gading mubluk. Nyapa teko Surabaya. Iki ape? Aku bayangno musunge lho, Cok. Bayangno. Iki pantun jupuk Purwokantine. Oh, berarti ngono. nanti oleh? Iya, oleh. Oke. Tuku pring ning kutha Surabaya. Cakep. Mugi desa Ampel Gading tansah bagya mulya Allahumma. Lah kowe Mas jajal pantun, Mas. Neng jeding. Wah, jeding. Apa pantun jeding iki? Lah mau ngene jeding itu apa ya? Lah iya. Lah lek aku kan jelas pring tuku ning Surabaya ning kutha Kediri jelas. Karepku ya Purwokanti ing. Ayo golek. Ya entang golek. Jajal. Neng jeding wayah Isa. Berarti kowe gak salat Isya. Lho ya iso lah terus. Lah jeneng jeding? Lah wudu. Oh ya undur apa-apa. Iya iki tak bantah ya. Neng jeding wudu. Neng jeding wayah Isa. Cakep. Cakep. Mugi-mugi
Ngampel gading uripe penak. Amin. Apik cah. Apik. Cuma kelakuane sing elek. Kowe iki jane apik lho. Wau nyuwun sewu lho Pak tak omongi tenan iki. Awake dhewe iki paring panglipur teng mriki. Paling gak ya menehi apa kagem sedaya warga mriki. Oh iya. Heeh. Ayo nyanyi. Ya. Nyuwun sewu Pak Nembang nggih. Oh apa nyanyi? Nggih to nyanyi. Ya. Iso ta? Oh, insyaallah. Kuwi ya iso nyanyi komet. Lho niki cangkeme apik lho Pak. Kaya ngono apik. Tegese suarane apik. Pengenane teng daerah Bojonegoro beliaunya Cak Komet ikut lomba nyanyi campur sari. Ya iso tenan. Juara. Satu dari 10 peserta beliaunya juara 1. Dak. Sing songo bisu Pak. Loh. Padha ae to. Tapi kan apik dhewe to Pak juara setunggal. Apik. Ya apa ora men? Iya. Oke, siaran aku tak nyanyi. Lagune anak-anak zaman now, zaman sekarang lagu modern. Maksude ngene lho. Komet paham ora? Sing nyanyi dodok kowe MC-ne. Oh. Ngono. Karepku ngono, Tak Mas. siarno. Siarno. Ya. Lagu zaman modern dari luar negeri Amerika. Judulnya Yes. Oke? Krungu ora kupingmu kowe. Judulnya wong pedesen. Lho kok wong pedesen piye? Terae nek bahasa Inggris ngono kuwi Mas, lagu dari Amerika. Apa judulnya? Yes. Yes. Iya. Paham toh? Paham? Apa? Yes. Lagu Amerika ku lho Mas. Bisa aja tak siarne. Sabalane Bon Jovi, The Rock ku lho. Ya, Bon. Paham apa ora Bon Enggak. Jovi? Oh iya. Innalillahi. Ngawur. Kaya MC ki lho, MC Dandut kene, Campur Sari kene. Ya kaya Pak Mudin ngono. Kalau musola. Nyara wong kepaten wi jenenge kok so. Oke, malam yang sangat luar biasa. Edian. Kita hadirkan salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia. Apik lagi. Ada salah satu artis yang sudah tidak anjing buat Anda semuanya. Asik. Wah, kompak banget. Anjingin dilatih kue kuwi. Baik, kita sambut sama-sama. Dengan tepukan yang meriah spesial untuk Ngampel Gading Cow. Kri. Kowe kok suwu kri ya. Kowe ki lek MC ki wis apik suaramu lho, Mas. Lah iya tetep kan ngono. Cuma sing gak bener ki siji guyumu ku lho sing kedawan. Jejere kedawan kekerepen. Kekerepen arek. Ora sa Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. cekak gandeme suaramu wis oleh. Wis oleh. Landunge oleh. Ah. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang satu ini sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Ngapa tuh? Cuma bol kendang kupingmu we. Bisa makses. Lah wong kuwi dikandani kok wangel men to nyapo. Jare Mas? sithik ae cukup. Tegese ki ora kesithiken ngono, Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Soh. Rambine kaya kupu-kupu tak incup. Sedengan aja dawa-dawa. aja- Yuk kita panggil sama-sama, ada artis kondanya Jawa Timur Indonesia. Spesial malam ini untuk Ngampel Gading tentunya. Siapa dia, kita panggil sama-sama. Ada Nyuwun sewu MC-ne badhe kenging tipes, nggih. Mengi kuwi MC sing kena sepoti sing apik. Yuk, kita Kendang. sebut. Yuk. Sa, Dodo. Ketek du, ketek du, ketek du, ketek du. Sik. Karo senyum ta we. Hah? Apa nyanyi kok malah mecucu we. Aku jane pengen senyum, jane ketok wibawa. Lah bareng kowe ngendangi spot kok ora penak ta, Mas? Ya ora umum to, Met. Wis bagus kaya ngene gagah. Kok iso kethek keduten kuwi lambemu lambe Kowe opo? lambemu sing dibener lho, Mas. Kendang iki lho. Lah kendang yo apik to, Mas? Mas lho. Sa, Dodo, siap. Ketek du. Ketek. Iki lho, krungu we. Iya, iya. Mas kendangnya apa enek to? Iki lho kendang iki lho. Ketek genduten. Enek no. Sapa kuwi? Lah pengen kingkong gendut ini. Kingkong gendut dilatih kowe kuwi. Iya. Kendang udol ya, Mas. Jual piye to nyambut gawe. Lah apa enek bintang tamu kok? Jalanmu piye? Yo sing rancak, sing rame lho, Oke. Mas. Kompak ngono lho. Dadi ki yo aja ngisin-ngisine ado-ado mosok kendangane kok kethek genduten iki jane apa lho. Yo, siap, Yo, Met. kita sambut ada siapa dia? Ah. Sa, Dodo.
Apa Protes. Apa iki? Protes nyanyi, Pra. Grup burau nggih. Ayo nyanyi, butuhmu nyanyi nyapa ngurus spot. Nggih, Pak, nggih ngapunten. Ya api-api dikek spot. Nggih ngapuntene, Pak. Kalau bayari tak kon. Boten Tafuki. Oh iya. saking merongos ngomong tafuki. Merongos wae. Rongos kosot. Kono lho. Oh, iblis. Yang akan menyanyikan luar negeri. Yes. I yes. Ya Aiwa yes. Baik, satu lagu buat Desa Ampel Gading Malabar ini spesial tentunya buat anak-anak muda zaman sekarang. Lagu dari Amerika, I Way Yes. Aku malah joget lah. Joget sidik wae. Mas, kula nyuwun anu drama guys. Duk tak duk tak duk tak. Carry apa? Heh? Carry. Kari piye? Drama carry. Masa sithik ora dikek Iya dikekne ya sabar. Drum Oke. saya Mas. Ayo, lagu rock Mas, lagu rock. Anak Ya. zaman now. Dang. Ayo Mas, drum Mas. Oke, I love you. Yuk, come on. I Way Yes. Come on everybody, yo. Love you baby. Come on everybody. Everybody, yo. Come on. Ampun Deji. Yo, Aiwa yes. Yo, hey. Rock. Rock. Aiwa yes. Aiwa yes. Apa? Oh! Ngapunten Pak Lurah nggih. Wis tak tugel ndasmu lho, Dong. Tugel ya, Pak. Kok tak tugelane dhewe. Lho aja ngono. Kowe iki dipresane piye? Kowe ora ngerti piye Ampel Gading wong Lah iya. seni kabeh lho. Nggih kene Kowe ana apa mau? Iki lagu Amerika. Amerika lho. Judule. I way yes. Lah lagune. I way yes. So jagone turu. Aiwa yes. Apa enak? Amerika wayah iso jagone kluru iki basa Amerika kan. Kowe rek Aiwa yes. Lah apa? Aiwa ya. Lah ya tak cepet tok I way yes. Hah, ora tenanan dituku-tuku. Nyanyi yo nyanyi guyon-guyon. Lah Serius yo serius. Ya. Kok sih? Siarno. Yuk, hadirin semuanya berbahagia. Rasa mau gede-gede nih suaramu elek. Jenenge wong usaha. Aku yang nyanyi. Yuk, tak panggilin. Luar negeri. Ya, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu ini. Menyuruh aku mau kucing. Lah piye ta? Bintang kok binatang. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Nah, Dulu. Artis yang berkirut ini, Cow. Kan mutahe. Riko tak pekirut. Artis yang berikut ini yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Ya tahu maling barang. Piye ta? Terkenal di mana-mana. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cow. Bongko piye? Akhirate ra usah. Akhirate ra usah. Mari kita sambut dengan bacaan Yasin dan juga tahlil. Innalillahi. Ya tenanan ya. Ora cuwokot kupingmu. Maaf. Ya kira. Didilat ya, Pak. Caki kaya nyambik suwe-suwe. Ndang aku yang nyanyi luar negeri. Yuk kita sambut nyambik yang satu ini, Cak. Siapa lagi kalau bukan artis yang berikut ini? Ada Cako. Omet. Aku bingung. Sebuah lagu. Oh, Nyanyi ngene. Don't observe untuk Anda semuanya. Woi, Inggris. Come on. Everybody go. Don't observe. Alright, baby. Don't apa salah? Luput. Cilik-cilik. Gendong. Apa beda? Laku dewe. Apa salah? Tuku. Lepite. Malah kowe sing nesuinya apa? Lah dia mau orsal bahasa Inggris kok. Don opsal. Don orsal kok dondong apa salah gundulmu amblek kuwi. Lah tiba kowe.
Hai baya. Jakune nelek. Nesu. Oh deklare nesu. Mbok yo nembang sing apik sing becik. Yo nyanyi yo sing religi. Nyanyi yo karo kene-kenean. Karo sinden. Iya. Sindene Pak Redi jan luar biasa. Wedok, Pilihan wedok. Yo wedok. Tegese wedok kan penampilan jenengan nilai jenengan napa niku diatur sing becik. Nggih ta? Ah, ora mesti. Kok ora mesti lho. Tergantung. Jenengan kok malah ngentahi kula to. Kula niki ngumpulke jenengan. Masa mau ngumpulne, aku tak ngumpul dhewe. Engko mau ngumpulne aku kok lara. Lah iya. Maksude kula ki jenengan alam kula ambono jenengan kersane jenengan ketinggal mekan. Oh, lampu. Kaya lampor. Mbok musuh iki angel. Muangel. Kek, calon barang. Sindene sinten? Loh, awakmu ngejak duit kowe? Lho, duit ki saged oke ta, Pak? Komen yo ngejak duit. Lho. Iso. Kondange komet jenengan mboten ngertos. Oke. Jeng Ben iki wulan Desember Oke. mewakili Bojonegoro dikirim ke Spanyol. Spanyol, Pak. Lomba nyanyi. Lomba adu banteng. Iki Musuhe banteng. Kaya anu kae. Apa? Ambasador Matador. Matador. Ambasador diasmu. Matador. Yo kita tampilkannya. Oke. Jenengan siapa apa dia? saged ngemse kados komet wau? Alah, gek komet rong lahir aku sing MC. Komet tesih embrio. Sing apik ya, Pak. Sampeyan lahir aku jago kok. Kowe ki lo tuwek ndi karo dalang? Kowe main ceki ngono. Wong kowe iki kan- Ada Wida Wulandari. Oke. Dan juga Putri Sia. Oke. Enak ya. Ki MC po kena Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Ayo, monggo, Pak. MC ini lho. MC lho. Jenengan iku lontos MC kok malah lalu. Aku gurung ngono kuwi ya. Loh, lah aku terus disepoti lho, Pak. Nang. Duh. Ya sak sirku to. Gelem ora aku medun lho, Pak. Lho, ojo. Ndak medun kok tak urusane. Sik iki urung bayaran. Widu dan Putri Sia. Yo! Ampel Gading luar biasa malam hari ini. Selamat malam semuanya. Tentunya punya presiden yang sangat istimewa. Oke. Sing duwe sikil dawa sa Indonesia to. Apa kuwi? Jelangkrung. Yang baik to, yang baik disanding cewek iki ya sing Sugeng apik. dalu diajeng. Sugeng dalu. Nyuwun sewu, mbok bleti keparengaken derek ditepangaken parangasma sinten Kula diajeng? Putri Mas. Dek Putri. Nggih. Derek tepangaken kula Oh, Dodo. Mas Dadak nggih. Nggih, nami asli kula ngertos. Mboten. Aleando Alcantara nggih. Kok bagus banget. Nggih, niku nama saking akte kelahiran saking mama dan Oh, papa. saking mama dan Injih. papa. Papa gedang napa? Papa. Yo. Kowe ki lho ape piye to, Men? Nyaput karep Piye iki. to iki? Namanya cowok tanggung jawab. Aku dingin loh, Mas. Pengertian kalau ada yang kedinginan ya kita kasih. Pak. Oh, Ah, kalah kowe. Vito. Loh, apa? Udah kamu sana aja. Sama lho Eh, kono. rek Jangan kene. rono, Rek kayak kene. rene. Kuwi kok romantis banget Iki ya. pramen tak gawe gampang, iki bojomu Heeh. kae bojone Komet. Oh ngoten. Iya. Iki torane tangga. Tangga. Gandeng gedhek bahasane kene. Tanggane sing ra gelem akur. Iya, Oke. oke. Iki dari keluarga terpandang konglomerat kayak Kowe keluarga sugih kae melarat. keluarga melarat. Suatu Ora kehidupan duwe iki. kae. Ora duwe. Ora apa-apa. Apa mangan beras aja utang tangga teparo. Ya alah. Lek awake dhewe beras trimo dienggo apa ya, Dik Lah, ya? beras ade 300, Mas. Adus. Heeh. Sayang, Nggih Ibu. tidak usah kau hiraukan apa itu kata tetangga. Yang penting kita berdua. Iya. Insya Allah Gimana kita akan menemui bahagia. Iya, amin. Subhanahu ki mas ki. Iya. Bosok wedok kae iso kaya ngene. Urung kok, ben Subhanahu buat kamu. Apa sayang? Jondro. Malam ini ku tak dapat tidur. Romai ra blecet iki. Wajahmu menggoda selalu. Bosok kowe melek kowe. Itu yo ngecek kae. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku.
Ayo cak iso weh. Malah wong mek ngono dhewe kan ning karaokean ya Mas sering ya ning karaoke sing mahal-mahal. Karaoke paling apalmu ya Gur. Sik Sampane aja ngomong karaoke. Loh, nyapa? Amen dijak nang karaoke yo ngisin-ngisini. Wong dikongkon pesen minuman mahal kok malah teh tawar. Lah ayo aja ngisi-ngisingi. Kowe nak ngisi-ngisingi kene. Kabeh lho kowe iki omong aku. Ngisi-ngisini. Ngisin-ngisini. Wis kere budek. Lah iya. Loh, Ora apa ya. kowe iki lho dilone. Apa kowe? Apa kowe? Aku ora repot tak tengi tenan. Piye ta sampean ki? Lah kok repot. Ngawur. Oh, kepala keluarga bajingan kowe. Aku ngendi? Aku arep lho. Aku karo iki 2 tahun. Kowe lah ngerti ta? Burung. Manaan lho iki. Manakane pitik tapi ya kok jebul aku ora percaya karo kabeh. Lah nyapa ora percaya? Tetep panggah dadi. Lho, kabeh iki Apa meneh pil? Lho, pil ki ya mandi lho, Mas. Ah ora. Lah kok iso ora? Iki ngombe pil. Yo tetep panggah meteng. Pil apa? Pil kabeh ta? Mosok. Loh. Iya, pil teko gorokan. Lah katok wis teko sungkul. Cak kocrok kowe iki kok. Ora betah. Aminor plebuktene, Pak. Aminor, Oke. Mas. Jreng. Wis aja mikir pil kabeh sampean wis. Aluk los ae. Ngapa wadewe biyen kepedho Nyanyi yo malah adan. Ada diasmu ablek kok tapok tenan. Ki lho panggaku terus ta, Pak. Kowe iki aja ngono to, Lah Mek. gunane aminor melopo? Yo, Mbah. Kok yo daluk kono. Wis Mas, tutne suaraku. Mbak anggap bayi mbok kon warayan. Bayak petok medhot bandulan. Bandulan apa? Wis ngeong-keong. Goblok e. Mas tuten aku ya. Wah. Ngono cukup. ngapa wadewe biyen kepedho Oh, kalah yen akhire ati iki sing diremu kabeh kuwi ora sing Gayane. cari wong tuamu wetone ora gaduh asale saka Gathok asale saka telo, yen ra petuk tak antem boto kowe. Nesu ora oleh. Ora oleh. Lah aku nyanyi nembang nganggo kikas mlayu. Sutradara sudah bilang. Kuwi wong melarat bene, kuwi wong sugih. Lah kowe iso dicek kuwi nesu, kowe iku geten ki bales ngece. Lah kowe nyapa nesu? Lah terakhirmu piye ta kata-katamu lho? Heh? Kata-kata Jare wong tuamu wetone ora gaduh. Lho, kan pas. Kuwi ya apa lho tok terus wong kene gathuk kene gethuk kok adoh men ta jane lho. Ya apa li? Gathuk karo gathuk kowe liyane Dik. Dicontoh karo tangga. Sing apik Mas, sing apik. Aku wis kadung maca ayu iki lho. sayang apa kowe krungu Malah karo bojone budek bojone dilone budek. Apa kowe krungu Aku malane budek to Mas. Lah iya. Ora Dik, kuwi lagu sing hit dangdut-dangdut lho Dik. Mosok to? Iya. Lah tapi yo ora mung to Kok bojone ngono to tapi? Heh? Kok ngono tapi? Kuwi kurang romantis. Ya tak Kurang romantis sing apik to Mas. C, Mas, Sing koyo jreng. ngene tanggane dhewe mau lho. Gundul gundul. Celocok. Api lo tuh api wi. Api wi. Kurang Kowe ngono. krungu apa le? Oh, gundul-gundul patul gitu. Iya le. Iya le. Api tuh. Iki kaya warai serius. kaya Suneo. Sing apik to ya. Gandeng tangane. Gandeng. Heeh. Sampean yo sing serius. Kowe Aku yo background serius, bae, Mas. background sing garap kuwi sing aku. Sampeyan manut kae ae manut tanggane ae. Duh, sama Mas. Ya. duh
Kowe meneng aja. Dewa-dewa. Oh garek bar kono nyaut kowe ngono diwarai. Gedhe dawa. Met. Kedane mana tuwa. Tak pluruti, tak otopi nanti kaya gulu kendi. Hei, Kuwi apa kuwi lho? Aku enggak. Bocah. ayo kuwi lho, kok duwete kuwi. Ora enek sing genah. Duwete kuwi. Oke. Duwet kuwi. Ayang-ayang, ayang-ayang Mas. Ayang-ayang. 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 Gak mampu apa to? Gak. Ngempet aku. Vita. Kamu harus pikir 2 kali karena apa? Jodoh itu sekali seumur hidup, jangan sampai kamu getun berpasangan dengan dia. Tidak. Kamu tahu siapa dia? Enggak tahu. Dia adalah maling kundang. Lul. Kamu yang mencuri seluruh batu yang ada di Indonesia. Ya bukan? Kayak codot. Matanya hilang, irungnya hilang. Karek pipi tok. Ngomong racok-cok. Itu kok maling kundang. Nyanyi iso ora kok. Kasih, kamu sini. Iya sayang. Kita lihat keluarga melarat itu yang akan Awake dhewe dagelan penak-penak ya. Iya toh. Dalangnya kaya lho, nggowo tapi ya ora. Iki anak-anak sing paling getun ning kene sapa? Coba. Ya iki to, ketua panitia. Lah nyapa? Iso nanggap tapi reso nembek dan Yon saya Pak Hidayat, kula wakili nggih. Kowe makli sapa, Mat? Kowe makli Kula wakili sapa? sapa? Napa? Pak apa? Pak Lurah. Nah, Pak Lurah, pamer piye Pak Lurah? Pak Lurah. Wani pernah. Wah pas ngajak bojone dadi rawani. Wis, tak jamin nang rawani. Iya. Masuk. Pertama ayang-ayang nggih Pak nggih. Oke. Yuk, siap. Yuk, Makasih. Terima kasih. Saniki joget nggih renono to, Pak. Aduh omonge kok. Kados sing wau sing terakhir wau Velocity wah. Wah, saniki teng TikTok wah viral ngatos ngenten niku. Ngono kuwi? Nggih namanya Velocity. Oh. Kowe masak nang pawon tinggal tiktokan. Velocity. Lho. LPG mbledek tiyer jadi efek kamera. Awak edan. Entek pawone. Saiki tak tes sampean. Kirun. Kemah kan wis genah. Nggih. Dewasa. Aje. Cah loro iki jajaran. Apa niki? Ah. Ai, guri. Bahasane tembang sing cilik-cilik. Lah sing cilik-cilik jenenge apa, Mat? Eh? Nek sing cilik-cilik jenenge apa? AS no. AS ki apa? Anak sinden. Oh, ya oke. Oke. Iso ae golek Iso pangan. ae. Golek pangan. Siarnon. Oke, siarke. Diva April. Sinten? Tanyakno. Dik, Diva. arek ngasmo sinten, Dik? Sing apik cedak. Pakai Maigo. Apa? Maigo. Waduh. Mike Bank. Iya. Nek ora usah mau waca MIK KE ngono kuwi. Ndak ketahe pripun? Mik ngono tok. Mik. Pakai mie, Dek. Namanya siapa, Dek? Kula Gabriel. Oh, Gabriel. Nggih. Gabriel siapa lengkapnya? Gabriela Flori Arnanta. Oh, radong kowe Tapi radong. jeneng Amerika mau. Itu golek IYS. Ya oke. Asline jenenge apik biyen. Apik biyen. Apik biyen piye? Gampang diingat, Mas. Iya. Kok iso gampang Contone, diingat? Contone Jaman biyen. umpamane iki. Sing lanang ki bakul telo. Ya. Ya ta? Ha. Sing wedok ki tukang nawakne ondo. Ha. Ki anake langsung jenenge Londo. Wis ngono, gampang-gampangan. Oh, nek pae bakul telo. Telo. Ya, Sing wedok bakul Londo. Heeh. Langsung Londo. Duwe anak jenenge Londo. Anane sing tukang bakul patu. Ha. Heeh. Sing wedok ki bakan dodol jeruk. Lah iki ya dijenenge gampang-gampangan ngono. Jenenge sapa anake? Ndak. Sing pae bakul watu, sing Ayo durus. Sing to sing nggih durus ya, Pak. Durus. Sik to. Lah sing Londo mau piye? Anake sing lanang bakul apa? Anu bakul telo. Bakul telo. Sing Ya. wedok bakul nyewak Londo. nyewa nondo. Iya. Duwe anak dijenengno Londo. Oh, perkara bakul telo karo nyilek ondo. Iya. Lah nek sing bae wau, sing bae wau. Anu bakul watu, Pak. Bakul watu, Sing sing wedok wedok bakul jeruk. Bakul jeruk duwe anak dijenengno Slamet. ora nyambung ki urusane kok ndi ki, Pak? Lah masa aku pengatur rumah tanggane wong. Lho, ora ngatur tapi kan Wong nyatane bocah lahir Jabang Bayu selamat rene popo. Iya. Lancar. Wis diangan-angan dhewe ya. Iya, Pak, ada Pak. Yo, Diva dan ngadeg kok, Dok. Ayo nek Gabriel. Awak. Kayak es Asik. Ya.
Ya benar. Dit, tolongin Dit. Dit. Tes mental ben kuat mentale gak ngono, Mat? Orang Lah piye nek ngetes mentale piye? kaya nanggap singo. Malah HP ini. Takon sing apik kok. Selamat malam Selamat adik-adikku. selamat malam. Ya ampun. Ini Dek Om Gabriel. Iya. Yang satunya? Diva. Diva kelas berapa Dek Gabriel? Kelas 3. Lulus Lulus? tahun ini. Kelas 3 SMA? Iya. Oh, lulus ya. Nah, terus melanjutkan kemana nanti? Kuliah. Kuliah. Ngambil apa? Iya. Kok ngambil laptop gitu, Mas? Ya maling jenenge kok so. Percuma. Jurusane iki lho ngambil apa? Ngono lho. Apik ta itu. Kalau Dek ini siapa, Dek? Diva. Diva agak maju. Lah ini lho agak tegas ini. Diva kelas berapa? Kelas 2 mau kelas 3 SMA. Oh, SMA. Ya. Besok kalau gede mau jadi apa? Jadi Aling. gapuro. Gede. Gapuro ngebleki kowe kuwi. Cita-cita no. Besok Kok gede toh? cita-citanya mau jadi apa? Mau jadi guru. Ditakon nganggo lagu Iya. to ora pengalaman. Piye to nak Apa lagu jenenge, piye? Diva. Diva. Diva, Iya. Diva, besok gede pengen jadi apa? Gila. Ah, iya. lagu zaman biyen anak-anak. Lek kuwi aku eling. Ya lah ya. Diva, besok gede mau jadi apa? Sorry, Dok. Aku Saya tetap di briefing sih jawabannya ngene. Aku kepengen pinter besok jadi dokter. Aku kepengen pinter. Kok gitu sih? Gini tak kasih contoh ya. Iya. Ready? Kuwi mbok kon gede piye kuwi wis bengkarokan kok sok gede piye. Aku lu wis meneng. Bapak lu wis meneng. Nanti pangan Romo wis mendel mawon. Aku lu wis meneng. Karo besok kewut. Aku lu wis meneng kok. Pak Edi nek ora nek balesi piye ta? Ngono ngawur. Ya jalan jawab piye? Edi. Aku rawani to. Wis to jajalan. Oh lah, Cok. Ready. Besok kewut mau jadi apa? Aku Ayo, Pak. jadi. Nek tuwek ngene mesti. Oh iya. Habib. Lah kan kakek. Kalau iki calur iki warna bintang kecil. Eh? Penak kuwi, bintang kecil. Bintang kecil. Ah. Sakit ta? Pintar. Ora ngono balon ada 5 ya. Balon ada 5. Kalau engko ada 5 Ya. ya. Coba. Garingan sih. 1 2 3. Balonku. Iya toh. Sinden kok balonku ada 5 kaya ngono. Lah ya lagune kuwi Jenenge to Mak, balonku bener to. ada Lah nek 5. sinden ki yo paling gak Aku laras. Yo laras Piye? di anu lah langgam. Nah, kok iso lagu tok. Lah kei anu nek gayane versi yen ning Tapang ono lintang. Contoh. Contohno ono lah ora mau contone apa ya iso bocah iki. Oh iya. Yen ning Tawang ono lintang ngaten iki. Nah, ini cakepane gak ono bintang Balon- kecil. balonku. Balonku. Balonku ada 5 wong ayu. Iya. Rupa-rupa warnanya. Ayo penak lho cah iki suarane. Hijau, kuning, kelabu, emas. Enak tak? Enak. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau dar. Kok meletus kok blenyek men nyapa lho iki. Pancene dore langgam ya rada. Meletus kok. Kowe kok tak tonyo terano Mas kowe. Langsung bersih Pak. Ora umum to. Langgam halus, Pak. Meletus balon hijau dar. Sek, aku ora trimo lagu kuwi tok. Jajal, tapi main tukang apa jenenge rok iki barang-barang. Balonku ada 5, versine Ebit. Bongkoh kowe. Ebit mah gampang lho, Pak. Ebit ki angel lho pop lho kuwi. Malah cepet to kuwi. Cepete piye? D, Pak, D. Itu jar. Kuwi iso tenan ora? Balonku ada 5. Oke. Warnanya Ayo iso lho bocah. hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Sek. Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal lemah. Sing gawe pendengar tidak nyaman. Dar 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 dar.
Gen terus. Tak tambahi cok. Pak sesuk nek kuliah isuk ya. Ulah kuliah opo? Apa ngangkuti pasir kuliah? Oh lah. Ya nembak ya. Nyanyi apa? Nanya apa, Duk? Wes, los ke, Duk. Gabriel. Ayo, Diva. Diva Gabriel, ayo. Lah nyanyangan tempe sesuk ae. Kita harus semilir weh. Kita semilir Oke. edan. Aku lo gumun Pak Saestu. Nyapa? Bocah saiki jenenge modern-modern apik, Diva Gabriel. Kan luar biasa. Gitu, Widodo kan bagus. Apa? Ora kaya anak iki, Pak. Heeh. Niki napa? Wis duwe anak to? Lho, duwe anak. Komet e. Nggih, cilik rene ndase. Lho. Gila nih. Lah anak kula niku mau nek kula sing riyen kan bakul apel, lah terus bojo kula ni bakul oli. Duwe anak jenenge Ayo. Teguh. Aduh men lho. Wong bakul apel karo oli kok duwe anak Teguh iki. Teguh piye to, yo. Jan? Lah nyapa lho kene berbahas kuwi kok. Oke, tak angen-angene neh. Ayo, Dik. Ya. Ayo, Dik ya. Iter semilir. Kita sumil, Dik. Ya. Goyangane sing heboh ya. Aja Ya. malu-malu. Aja isin-isin. Kaya iki lho ora duwe isin. Ya. Ora saya isin. Angga sidok, Met. Injih, macange Mbak Limbo. Pak Mentil Redi. mentol iki pisakno sisan. Oh, nggih. Wita karo kuwi Christine Juminten. Arananipun mentil mentol. Mentil mentol kuwi lek di Blitar Barat Nggih. kuwi Upin dan Ipin. Oh, ngoten. Dedeke padha, Nggih. bokonge padha. Lho. Jenenge nate ngukur bokong barang niku. Ora maksude iki gedhe dhuwur bok sak bokong. Oh, nggih, kira-kirane lah. Kira-kira. Nggih. Langsung ditanjake nggih, Pak. Ya. Lah nggih, wonten sinten menika? Wonten Diajeng Ayu, yuk. Yo. Kayak kocok kowe. Welu jeng dalu. Sugeng dalu Kang Mas. Sampeyan tambahin ae, Mas. Pisan kah ngolah piring sampean. Kok modele kok kadung gelem kok. Nggih, welu jeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu Kang Mas. Bocah gawe mas. Luar biasa. Kakang Marmut Kusumo. Apa welu? Wis aja kok ngageti Mbak nyapa urusanmu, Kang? Enggak. Aku mau kaya arah ning kono jog ning mburi terus nyerono to, Mas. Ya kuwi keahliane Kang Komet. Iso ambles bumi bejudus tenggene mriku. Oh. Gak ngene iki dalane to. Kowe iki di alam bono lek mesti daya. Tahu Iya tasik niki lho wonten pelawak nglitih wonten. Ya nggih. Ya nggih. Kula ngoten niku. Wong Biyen- riyen to. biyen dari Jenenge Asongan. Pipis to, Bang. Mboten. Mama pipis ya apa percaya. Lho iki ruwapet to. Terus tak Lagune kelok apa? Grigi. Lagune apa? Tin, aku lho. Napa? Kok bergerigi? Aku grigi. Napa? Aku dhewe ate ora mudeng geri-geri apa. Napa to, Pak? Apa kok geri-geri lagu Sing napa? jelas mengke salah lagu. Apa salah lagune? Gerimis. Grimis. Lah wong Grigis. dalange mawon supe kok. Grigis. Sapa lho sing Bergerigi. ora germes kok nyapu germes. Lah Grigis. napa? Apa? Gigis. Sing gigis sapa? Lah sinten? Grigis sing Grigis. kariman mawon iki to. Apa ya kariman mawon kuwi? Kuwi tembang apa kok iso kariman? Wis pokoke ya kuwi lah. Ha nggih. Ya, Tes vokal kene karo kene. Ya, oke. Sing Ana apik. sik ngene ngene. Heeh. Yuk. Ral. Ral tok, Mbak, ral. Rale pripun? Oh, ral sing piye tekan? Piye, Mas? Yen puruke. Kariman mawon. Karimane. Ya. Kancing manis. Alah kok kencing manis kuwi to? Kencing manis batu kowe. Tambah manis. Ombean kula. Ceklek kulane bongko dhewe. Wong edan. Banyawangen ndi intine kuwi? Ayo Mbak, coba. Kari manis kurang manis ayai Halus.
namine tes vokal kedawan. Lah nggih. Saiki kowe sing pitik-pitian cah loro. Kula mboten Cek. saged pitik, Pak. Kono pitik-pitian kene mentok-mentokan mergo kae cilik iki gedhi. Kowe ngereki iki lho contone. Nggih, mangke kula mentoki niki. Langsung lagu napa mentok riyen? Heh? Kok mentok riyen awake dhewe engko sing gandrung kene kok mentok. Iki aku mbayang tenan. Piye? Upama kowe kelakon oleh kene, jodohmu iki. Aku iki. Heeh. Terus Wis to jeleput sertifikat entek kene omah sih. Lah kenapa? Ha iki wedake larange kaya apa to? Ya ora. Oh, gak lah aku karo Kitri aku mikir omah ndi no aku. Ya engko gawe Lah aku cilik-cilik sing menurut bojoku. Terus piye jawabku? Oh, alah wong lanang kok iso gak duwe. Ora. Diobane tiket ki ampel gading Mas. Yo. Nggih. Pemet, Nggih, kula siap, sak Pak. kanca matur nuwun sangat nggih. Nggih, sami-sami. Wong niku lek seneng kelipat mundak dadi senep Mas. Pun nggih. Diwiwiti jam 12 karo tengah jam nggih. Nggih, Lakone kula garap ning ngarep nggih. Nah niki. Kula nggih ngaturke pangapunten ingkang kathah mbok Sami-sami. menawi wonten kladuke kula nggih Pak nggih. Nggih, makasih. Matur Selamat mriki. jalan. Nggih. Hati-hati nggih. Matur Siap. sembah nuwun. Siap. Ugi Warga ampel gading. Derek didonga kagem sedaya warga Ampel Gading. Nggih. Mugi-mugi sabaden adicara menika tansah pinanggih bagya mulya ayo mayem Amin. tentrem. Amin. Amin. Cinebeke saking sambi kala cinaketke rezekinipun. Amin Amin. Allahumma amin. Sembah nuwun Pak Redi nggih. Doa sami-sami. Liya dina liya wektu sinambung maneh geger-geger kaya apa, Nduk?